Bredot. Motore wis sehat Mas Bredot. Oh, motor sing trail niku nggih, Mas? Iya, saiki wis disetting banter. Oh, 350 cc. Diganti stikernya dadi banter saiki. Oh, alhamdulillah, Mbak menawa iso ngetrili pundake sapa ngono. Iya, wingi bar tinggo ngetrili bapakane. Dikepruk. Ada iya kebangetan, Men. Tak rewa nganggo kilometer malah. Ya, ya. Ojo ngebutke lho ndang ndak isin ora. Ya monggo Mas Kikek loro ati loro dipinangkani. Lah kowe ngomong
Pati seluruh sampun yo diamel yo. Matur nuwun yo diamel yo. Nggih. Mas Ginjol nyuwun tulung soroke dipasang ya. Wonten pamundutan kasunyatan so. Nggih. Ya, sapa sing arep ngancani iki Mbak Amel apa Mbak Nurli kasunyatan? Oh, Mbak Nurli krasa. Neng ndi Nur? Mau aku lek wis ngomong to sadurunge jarian iki dituntaske sik gaweane, kewajibane. Kamar mandine kebak lho Nur. Ya lon wae. Mbak Amel dipun paringi kasunyatan. Oke, kasunyatan ya Mas. Kasunyatan. Kasunyatan ning tresno kuwi. Udu. Oh, udu kuwi. Beda. Oh, beda. Beda. Oke. Ya. Mas Kikek sinambi nali sikil. Mas Kikek niku sing ngendang niki. Heeh, kuwi Mas Kikek. Oh, Ki ya. saka Brebah, Sleman, Ngayogyakarta. Kenalan Mas, namaku. Ya. Oh, lagi tepung pisan iki ya? Iya, Ya, Mbak ora apa-apa. Amel, Mas, Amel. Mas Kikek. Mas Kiki Januari kuwi jenenge. Oh, Kiki Januari. Ya, lahir bulan Maret. Oh, kok ya malah selenco nek kuwi. Yo jenenge wis ngono kuwi kok. Ora apa-apa. Ya. NM Video, terima kasih. Matur nuwun juga. Streaming ya, Cak ya? Streaming. Ya. Barangkali yang nggak bisa datang ke sini. Live di YouTube. Bisa nonton di YouTube. Wis ora usah dadak ado-ado mek Bener gari banget. metingkring ning Ya, omah, HP-ne selehke. Ya. Marasuwun tinimbalan wonten lelagon kasunyatan. Oke. No ya. Iki jane iki lagune Ginjol ya jaman karo Dik nganu. Dek biyen wis. Dik Ana biyen. Oh, Dek Ana. Ya. Ana home. Oh Nana. Lala. Oh iya. Alah, wes ayo Mas. Mas pengendang. Ya. Mas. Piye Kang Mas? Nadyanto seliramu tanpa manggon ono ing atiku ananging nyatane seliramu dadi jodohku. Ora apa-apa. Sing penting aku iso nyawang kowe nadyan kowe kegandengan karo wong liya Kang Mas. Saestu yo Dik. Ora apa-apa Kang Mas. Hatiku
Nuwun kasunyatan sampun Pak Kiduk ya sithik edang ngantun kawian ben kabeh kumanan wektu ngono ya Mas Ginjal ya. Dek Amelia. Ayo. Yuk, yuk, yoi. Yuk. Yo. Awas. Yo. Terus. Ayo. Babat. Arah. Mari. Sembuh. Wis resik urung Nur. Ya. Sembuh ayah. Ya bali. Ayo ayah. Kok kelingan Christopher?
sengit saiki dijak rapi. Laras kanindra, laras kanindra, laras kanindra, jatilane Indonesia. Laras kanindra, laras kanindra, laras kanindra, memang benar untuk Anda. Yoi. Wayah. Cembuh. Sembuh. Oh sembuh. Oh no. Sembuh. Ya. Ah. Yo. Ayo. Iya. Wahyu, Wahyu. Ayo pleh, ayo. Ayo, ayo pleh. Apa kuwi? Apa kuwi? Sangu nota ya Nur. Apa Mas? Ya. Yo. Awas. Yoi. Tunggu hati, Mas. Tunggu hati, oi. Ya. Oke, oi. Bisa maca Quran lan
Ayo. Ayo. Hoi. Cos. Mari, mari. Cas. Eling ya nak. Eling. Yo. Oh, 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 oh. Yuk, yuk, yoi. Yuk, yuk, yoi. Ya. Apa Mas Ginjal manut? Ayo. Ya. Ayo. Manut Ginjal, manut Ginjal. Jenenge sepi bangun jiwolan kasihan. Kuwi lho. Paripurna Bapak Putri Bapak Laras Chandra Kinanti nangge sawangke tasih wonten Bapak Nyai Candisari ugi Bapak Putra Garendra Diwangka